Maha Kuwasa adhedhasar Pancasila. Angu mandang tazangu mandang saindenging Nuswantara kawuryan tansah kaloka kutha pariwisata protani nara praja lan tamtama kala nunggal cipta rasa putih lan karsa tumreko tumandang ambangun negara kang tumuju marang katentreman ngudi karaharjan sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan ngumandang. Kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah Maha Kuwasa adhedhasar Pancasila. Angu mandang tazangu mandang saindenging Nuswantara kawuryan tansah kutha pariwisata protani nara praja lan tamtama kala nunggal cipta rasa putih lan karsa gumreko tumandang ambangun negara kang tumuju marang katentreman ngudi karaharjan sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan ngumandang. Kutha Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial manembah Maha Kuwasa adhedhasar Pancasila. Angu mandang tazangu mandang saindenging Nuswantara kawuryan tansah kutha pariwisata protani nara praja lan tamtama kala nunggal cipta rasa putih lan karsa gumreko tumandang ambangun negara kang tumuju marang katentreman ngudi karaharjan sarta kabudayan